Kita ngabuburit mau mancing wader lagi. Berangkat, yuk ngabuburit mancing wader. Kita sudah nyampe, bos. Ini sungainya ya agak sat lah ngarani. Kita mau mancing wader. Oke, ngabuburit. Jos, lanjut. Mulai mancing. Dicoba saya. Kedasaran wi. Genjer-genjerannya apa? Gini kutuk lah sini. Yang kutuk pak. Ngintir kira tuh ani. Iya terakhir. Ini wak nyaut. Nyaut juga. Pewen ada mesor kono. Gede tok iki. Ya. Yo. Kita geser neng dam. Oke, ini lokasi kedua. Kita mancing di dam, masih satu sungai dengan yang tadi. Jos, lanjut. Gila. Tut. Ya ta. Ki wae. Yo, nah. Lokasi dam tidak mumpuni, ikan wadre gak mangan. Kembali ke tempat yang kemarin, bos. Nih. Blas wong ning dam. Ning dam suwung, gak enak wong. Kita kembali ke tempat yang kemarin. Ada beberapa ikan yang lepas. Oke, lanjut. Astagfirullahaladzim. Iki entuke. Gedhi wak kulon. Weh, Jan. Yo, gedine wadri ya sak mono-mono lah. Sing sabar. Mancing neh, yuk. Kabeh bari. Celak. Iki pancinge sapa? Pancing kuwi. Pancing iki? Heeh. Untuk bedik sih tok. Bari nih. Aduh.
Lho. Kena. Aku aneh elek banget. Pangan kimpule lho, nampak ini. Oke. Ya Allah, tapi lho. Gambarnya. Wah, celeng, aduh. Oh. Iya, teng. Nah, iki lho. Iya toh, iki. Iki. Oke. Enten nah, coy. Tak kok wis. Tahu dibilah. Ya Allah, ngok. Eh, lho. Apa? Rane mripate. Lho. Oh. Tidak, tak jumi, tak jumi, tak jumi. Aneh, duh, aneh. Siji, siji nih, siji nih. Siji nih, nek. Oh, oke. Rilis ya, dirilis ya, dirilis. Horori, horori, horori. Angklek. Horori, horori, duh. Wah, ada kejadian janggal ini. Lanjut mancing nih, wes. Bismillahirrahmanirrahim. Iso nih, mata nih, lanjut sih, nih, dia, mata nih. Itu horori. Horor bos, tempatnya kayak gini, horor sih, horor banget pokoknya. Tapi akeh hiwae. Celeng, aduh. Wah, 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 kelon-kelon. Oh, macam-macam nih. Untuk lilin lagi. Ya ini kene. Asine ya entuk anae. Tapi iki utuh matane. Matane utuh. Matane utuh. Cuma ra duwe cangkem. Angel angel angel. Puh puh. Apa iki mu? Lah. Nek sawang. Goyang-goyang wis. Ya Allah. Tok neh toh. Tok neh toh. Mangga dhewe budal jam pira toh? Jam 4 lebih. Aduh, cul. Cul. Bapa, tak kena ini barengin. Ya Allah. Sabar, sabar. Ndak iwak ra nek matane neh gak bali. Piye wis wae buka. Lulu. Kok apa iki? Ndole tunggah nih. Nyebuk sampai ubah sampai sak kali. Hei,
pabrik kok panggah cili eneng gini. Tapi aku ingin tuh gede-gede. Sepat tuh iki. Iya. Sing gondole. Mana modele kok. Lah plek iki. Ah, nonton. Oh. Geret iki ono. Apa kaya ngono? Tok. Kaya nganu ya nyauti apa ngono ya. Hmm. Sesuk megae ora we? Ya apa? Ya orang megae iki lek panggen mancing enak awan yo nasu foto semana iki mau dulwi ndoli teng ya to domong iki sing gondoli makan ya angel angel iki wak iki ana apa kok mau mbo iki apa iki oh apa iki apa iki bola celek ini apa sih ya wis tar game ngabuburit selesai. Selesai.